Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billahil azim babaktung dina kenawi wilujeng nuwun sewu nengke pagelaran kawula penggel sawetawis menyane wis diobong Kang obongna menyan disit nggih carane tasakuran njaluk ora slamet karo Gusti Kang Murbeng Dewati lumantar leluhur lumantar menyan putih kang wujud suci nyandikaken diri kanthi bucal Surakarta lan keselamatan sing kagungan dalem dipun mangkan sabdo kanthi waras boten sedulur mukmin. Niki pagelaran kawula penggel sawetawis amargi wonten keperluan saking keluarga besar Bapak Badar Sudiono la Ibu Suwarti kali Kang Putri Novi Indriani nggih. Niki entuk keng nanggap niku dadah tasakuran nggih Pak Bu nggih. Niki badhe kula wecaraken dajal mixing tanpa kabel ya Kang. Iya nih, upload ini. Mik tanpa kabel jalan ini. Loh. Ya niki abadi kalau berdarakan satu mbok diriwon salebetipun kawula niki samudra tengah sami dagahipun. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun bubarake bucal Surakarta nipun keluarga besar Bapak Sudiono kali Kang putrinipun Ibu Novi Indriani karena saking krana Allah Ta'ala bebasane wong Islam men ora dosa kabeh dipun la haula wala quwata illa billahil azim. Ora ana daya sing kuat kedapi daya katulungane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ing mriki keluarga besar Bapak Sudi ana dalah Ibu Dawarti dalah Mbak Novi Indriani. Rikala semanten gadah pengucapan niku mboten adhar mboten kaul nanging tasakuran esuk kapanane aku merantau sukses lan bisa ketemu sedulur bisa dikanteni rezeki nek kumpul-kumpul keluarga aku bisa duwe batir ya nek batir apa bojo ya penakana wae ki belum bahasa apa ki bojo ora ojar ora tasakuran bakal ngundang sedulur bakal nanggap kuda kepang nggih niku mboten ngarani kuda kepange mboten kuda kepange kaki bawor mboten kuda kepange lakene lah niku mboten keleresan ing dinten samenika sing ketiban sampun niku kuda kepange bapa bawor nggih bapa sawino nggih pramila nyuwun kesah Gusti Kang Murbeng dumadi sampun dipun laksanaken nek wong caran Jawa nek wong utang disempun sarutan wong dene kan kasunyatan disauri ya adher ucapan dikesauri kasunyatan sampun dipun nyataken dinten samenika nanggap kuda kowe Bang pamila nyuwun kesah Gusti Kang Murbeng dumadi kanthi keluarga besar Bapak Badar pinayungan kanugrahan Gusti Kang Murbeng dumadi binara bedoling samde kula calon jeneng katenge barokah kersane Allah Ta'ala dening tasakunipun daya nanggap kuda kemang sampun dipun lebar luaring dinten sapunika dene dikandhani kupat luar janur kuning niku mengko teges kaya Bapak Ibu kupat luar minangka kangge nebusi keluputanipun kelepatipun keluarga Bapak Badar seanak putunipun rikala sampeyan gadah tembuhan tawe tasakuran nanggap kuda nggih pamira yujan kalujengan ditebinara bedoling samde kala kaping ajeng nganggun ingkang megang kuda rencana satunggal punapa dening dipun Kang Deni menika ateges janur kuning minangka kesejane nur ngepalaken sanawadang ingkang tepi dipun caketaken ingkang caket dipun raketaken sadulur ingkang rumaket dening dikanteni beras kuning saha tepung ngeningaken ke Gusti Kang Murbeng dumadi rikala semanten gadah pangucap tawe ngatasakuran nanggap kuda kepang sampun kalih dinten sapunika beras minangka kangge nguber kewarasanipun keluarga besar
Bapak Sudyono seanak putunipun dening pamila dipun ngandheni malih nggih menika wontenipun nggih menika arta tegesipun penetep kudune nggih sing recek keler sampun niki recet tegese ingkang nggih beres sing retraning keweresan ingkang sampun dipun kedharaken dening keluarga besar Bapak Sudyono dene menika arta anipun penetep sampun katetepan ing dinten sapunika pramila ucapanipun keluarga besar Bapak Sudyono dalah Ibu Suwarti dalah ingkang putri Novi Indriani sampun katetepan tasakuran ing dinten sapunika pramila keluarga besar Bapak Indrono Paningono jiat kalujengan tebinoro betuling samde kula caket rezeki kathah ingkang barokah kersane Allah taala kami lajeng ampun ingkang kanggoda rencana satunggal punapa dene dipun saken dumateng para luhur ingkang jejuri wonten ing tlatah Sodo mriki luhur ingkang saking wetan saking kidul saking kilen saking len ngandhap lan inggih sedaya haneseni luhur ingkang jejuri wonten ing tlatah Sodo dalane kula semana gadhah pangucap sahut badhe tasaken nanggap kuda kepang ing ledal sampun katakan ning dinten sapunika dening dipun saken dumateng Gusti Amrubing tumrap Gusti Allah Windara Rasulullah dipun saken dumateng biang batin kaki batin sedaya anak seni tetembungipun Bapak ingkang mugati nggih panjenengan Bapak Badar Sudyono sa anak putripun pramila yujat kalujat binara betuling samde kala catur rezeki kathah ing barokah sang Allah taala catur rezeki ingkang kathah ingkang berkah ingkang tur kagem keturunipun nuju Mekah lan Madinah amin dening dipun saken dumateng dinten 7 rangkep gangsal sasi tahun 8 windu sekawan ingkang sing taun sabar ini kebetoto ya milih awangu kebeto maruta agung ana kidung rumangsa ing wenging teguh ayu robot ora orom dono bilai kabeh cima setan datan purun paneluan panono wani iba begawe ala gunane wong luput kene mantir to malih totam cedak bring mami tutuban sino la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la haula wala quwwata illa billah Allahu akbar Allahu akbar waras selamat yo para anak bahagia buka waras selamat yo enggak waras selamat buka